punika makarya pitampun Raka Mas Hengki Sutirno mapan wonten ing Geneng Sari Dangu Besi Sragen. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing kahipi aku ora bisa lali mung sliramu kepujaning ati. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati tumrap gawe gelo. Nggih, matur suwun Mas Pecok kathah kelepatan panjenengan.